Nang, mau jikone apa iki? Banyu hangat karo anu. Ambean Coba tangan. saya kayak coba iki. Sandingnya asbak, mambu rokok nggak enak. Kono nah. Mambu rokok. Delok utama-tamu. Awake ra penak ya. Bareng iki jaket. Ya. Nang coba. Coba nang coba. Cukup-cukup dintekne. Iki mesti dimi-dimi tok jan. Lewat mandi kok. Lewat plototne ora dintekne. Manut ora? Ayo ndang. Oh, seneni anang lho ora ndang. Nah, Opo ora manut. ngene. Itu bene banyak hangat. Nah. Didik ese. Nah, ditingkas ben nganu, ben penak wetenge, gak jegok minyak kayu putih. Panas jero, panas gase. Aku takon, iki awake apane sing ora penak? Baru kita ngene minyak kayu putih ya. Manut. Kayak ngeledak ning kono nggae jaket jikok jakete.